Kula niku lek sing ngono-ngono mengantar mesti ngetek-ngetek raga. Nggih. Okay. Sak niki lek ra pedikur, minikur, moh, screen card sing ngetek dhuwit. Kula niku alon pilih niku niku sinten niku? Jos niki niki kula niku. Kuping niki kok. Wah, iki raga ora akeh tapi tinggalane ra umum. Niki. Ah, nek kuwi sambel apa, Mas? Sambel terasi. Kok iso terasi? Lho, ambune, ambune ora enak tapi rasane enake ra umum. Wah, iya campurane ben juri. Apa? Keluak. Kali anu, Mas. Ini bau kan gini, Mbah Lurah. Mbah Lurah Kadiran. Nes, Mbah Lurah Minto, Kang Gadung gini. Oh, Prabu. Niki wau ngoleng di batang kulo. Gini. Beliaunya ingin menikmati suasana sebagai penonton. Oh, ngata. Gini, gini. Kalian ngemati penjelang yang ngasto. Gini, gini. Gini, gini. Cahaya sepuluh, buatan kok kedatupun ingatkan, nangin. Dipun lenggahkan. Terus, nggih. Nika cakungan teng mriki kali Mbah Kunjang nggih. Ah, kali Mbah Kunjang laras-laras. Nggih. Nika mboten wani ngatur lu sebabe siji, Mas. Pripun? Kok ngadeg dhisik lak mbayari. Oh, Pak. Kayane teng warung mboten, Mas. Mas ini krana kula namung nderek ing pakliran panjenengan. Nggih. Pondene sedaya sampun panjenengan cakup nanging Mbak India sedaya para wira Swarawati dipun. Nah, jumenengaken ngaten. Niki wonten pamundutan. Monggo. Mas nutup jenengan. Oh, dipun sawas monggo. Jam. Are dalange Mas Benine tak. Lah iya to, ya ngono lho. Nom-noman iki ya ngono kuwi. Dalange nom, dagelane nom, sindene nom, yogane nom. Wah, ngatek yoga tuwek paten. Aja. Aja. Pak Demu itu tuwek wis. Melu iki. Waduh, kehilangan nih gitu. Loh, kok ini ngawur ya. Uang ini aku dueling, biar saya ngopeni sopo. Pak Gendut itu berjasa loh, ketemu lo. Milo pak? Nggih, priyen kebiakan kula sing ngendangi Pak Gendut nika. Pak menika. Kula mboten ngilang-ilangi kula iki. Nika kesanipun sami pirsa. Leres. Ingkang gampang menika masipun ibu kula kandung. Oh, nggih. Dados janipun rumiyin nggih anu, tahtanipun nggih ngeten iki, Mas. Nggih. Menika pengendangipun Mbah Gondo Buwono menika. Lajeng almarhum pengendangipun Pak Hiri Bawono Lumajang Dalang sampun almarhum. Nggih. Pengendangipun Pak sinten Medion itu Pak Sakri. Oh nggih. Lho sampun almarhum. Lah kok sampun almarhum sampun to, Mas? Wah, Pak Dikulo niku katelah dalam wak gebluk, Pak. Ampun to, nggih dipuja-puja kene Pak Gendut panjang umur. Nggih. Lah nek panjang umur tak yo dhewe tengil-tengil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sindalu Mas Beni. Saya minta lagu sambal kemangi gratisan Banyuwangi sampun nggih kalih Mulyani tukang cemplang. Pak Mulyani tukang cemplang cemplong dene kula dalan yo nggih Mas Badun dilayani Mas Badun terima kasih Mas Badun tembange Pak Mulyani Pak Misti manggis nyuwun gending gebang ran tem tebang randu nggih tembang randu tembang randu lha iki ana M lho Pak layakno ra M lha nyapa kok ana M yo nyang ya Pak Gerajakan Banyuwangi, Mas Banyuwon, karya kematian baru. Nggih, Banyuwon, Pak Banyuwon. Monggo mang pilih, Mas. Dere, dere, jenengan kula. Kula dere jenengan, penting Kang Badhe dipun jumenengaken. Sambel kemangi, iya. Oh, niki to, niki. Sing radi anu, Pak, seger-seger sing koyo sambel tenan, Pak. Nggih, nggih. Pundi, Pak? Ha niki mawon sing koyo manuk kok seni. Kira apa lah kuwi? Rere iki apik iki. Kene abang, kene abang koyo pukse. Ngene. Ora rere, Mas. Ayo berdua, berdua ya. Siasku lho? Ya, berdua. Lah iki yo ngopo? Sinten ora ngadeg kok kowe iki lungguh mek mangan mangan tok bar ngentut. Ya, Dok. Wah, iki sinten yo ngene iki lho. Selera apik. Iki Mas Dok. Sinten sak meneh biyane iki sampean milih sapa? Kula niku lek sing ngono mengantem sing ngetek-ngetek raga. Nggih. Sak niki lek ra pedikur minikur moh screen card yang katanya duit kalau itu alam pilih niku nih sindir niku jok nih kalau
Gunting ini kak? Ini ragatnya orang oke tapi tinggalannya orang umum. Rumah samu bok perah parisan itu bok wong-wong ra tresno. Yo ditresnani kanthi lahir batin. Woi. Mbak asmane pun sinten, Mbak? Cici. Cici. Mbak Cici menika nggih putra daerah Mangki Semringi. Masyaallah. Kuwi nama pendeke Cici, nama panjange Cici Walang Kacim kok belum dem. Adike yo Cici. Ning Cici lan BRI rumunah. Asamu sama, Dok? Kula Wiwi Baktian. Oh, Wiwi. Nggih. Oh, Wiwi ta? Iya. Masalah iki dadi jenenge Wuwu. Iya. Ini sing ngitake lagu ke lho. Sing di pik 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 pik. Ah, bener. Tembangnya apa ya? Tembangnya apa, Bos? Sambil kemangi kene, monggo. Coba Mbak Wiwi. Gilek cilik pas di sambil kemangi. Nggih. Awake cilik sesuai dengan sambil kemangi. Kalau ini sambil tomat. Sambil tomat. Iya, sambil tomat tuh kalau tomate lenggongso kurang empuk. Kuwi yen digulek mesti bledos. Mantap. Nah iki sambel kalau iki sambel apa? Sambel ngono sambel bawang. Ming lombok tok karo bawang lu sok ilang panas wah gurih. Ah nek iki cilik iki iki paling ora sambel bajak. Kuwi blindrango ya saya enak. Nah iki. Ah nek kuwi sambel apa Mas? Sambel terasi. Kok iso terasi? Loh ambune ambune ora enak tapi rasane enak e ra umum. Oh iya campurane ben juri. Apa? Kluwak. Kuwi. Wes, sambel kemangi nggih. Kota daerah nggih. Mboten bawa. Langsung. Langsungan mawon monggo. Dados. We'll be right back.
Slidik. Dawuh, dawuh.